Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi syrahli sodari wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadratul muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kawula takdimaken. Dumateng panjenenganipun ingkang satu hudat kinabekten para pepundhen sesepuh aji sepuh ingkang agung mastuti dumateng pepoyaning kautaman para pangembating praja satriyaning negari ingkang kinarya pangayoman kawula dasih ingkang pantes sinudarasana. Malikinipun saking panjenenganipun bapa pisanan inggih panjenenganipun Bapak Siti Sodik Nenggas Saribit ingkang tansah kawula hormati, para rawuh kakung mewa putri ingkang kalingga murdaning agrami. Saderengipun kawula matur dumateng panjenengan sumangga kula dherekaken tansah manengku puja puji santi wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun kersa paring rahmat nikmat alam gesang wonten ing sakmadyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung tumati tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalah kawula hingga kita sesarengan saged anglonggaraken penggalih aminakaken wanci sarta kaperluan kempal manunggal paring berkah pangestu dumateng panjenenganipun Bapak Sotik Sarimbit anggenipun hangrakit sekar cempaka mulya hamiwaha putra mahargya siwi. Sholawat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita baginda Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita rantos sesarengan syafaatipun wiwit wonten ing alam donya ngantos dumugi yaumul kiamah. Senggianing para lenggah ingkang satu hudat kinurmatan dene ing titik kalenggan kang sae punika kula ingkang minangka talanging basa cundhaating ngatur saking panjenenganipun Ibu Mariati wonten ingkang sepisan ngaturaken salam taklim katur dumateng panjenenganipun Bapak Sotik Sarimbit kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soho ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Sotik Sarimbit ingkang sampun kersa mahargya punapa ingkang dados wan kula sapendherek. Wonten ingkang angka kalih swanipun saking panjenenganipun Ibu Mariati sakula wangsa wonten ing ngersa panjenengan. Nedya badhe hangaturaken risang temanten kagung katur dumateng panjenenganipun Bapak Sotik Sarimbit. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Sotik Sarimbit ing titik kalenggan kang sae punika Nak Mas Bagus Risma sawetahipun kula aturaken dumateng panjenengan. Awit risang temanten kakung kala wau wujudipun tasih timur dados nginging wontenipun bebrayan agung kathah sanget kekiranganipun. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Sotik Sarimbit kersuwa panjenengan paring panggula wentah utawi ulang reh dumateng anak kawula naninggih Bagus Risma kala wau. Senggianing para lenggah ingkang satu hudat kinurmatan mawantu-wantu panjenenganipun saking panjenenganipun Ibu Mariati sak klongso nyuwun idi donga pangestu saking para pepundhen sesepuh aji sepuh menggah para rawuh ingkang satu hudat kinurmatan mugi kemawon
anggenipun sami jojodohan risang temanten kekalih sageta lestari widodo nir ing sambikala mboten wonten alangan satunggal punapa sehingga sageta dados kaken-kaken saha ninden-ninden hingga migunani tumrap agama bangsa negari sarta keluarganipun. Jumbuh punapa ingkang dados kekutanipun saking para winasis sageta nyendhang agung saha nyanggar waringin. Senggiring para lenggah ingkang satudat kinurmatan dene suwanipun saking panjenenganipun Ibu Maryati wonten ing ngarsa panjenengan boten saged ngaturi punapa-punapa dumateng panjenengan anamung ngaturaken wujudipun sanggan gawan ingkang sarwa majemuk pramila dumateng panjenenganipun Bapa Sutik Sarimbit ing titikalang ingkang sae punika menggah sanggan gawan ingkang sarwa majemuk kala wau sawetahipun kula aturaken dumateng panjenengan. Ananging mbok menawi kemawon tasih wonten kekiranganipun saha kirang rena ing penggalih panjenengan. Kula ingkang minangka talenging basa cundhakane ngatur saking panjenenganipun Ibu Maryati sak kula wangsa namung nyuwun lumunturing sih pangapunten. Senggiring para lenggah ingkang satudat kinurmatan mbok menawi kemawon sampun paripurna ing gati tumapa ing titilaksana wonten ing pawiwahan agung punika ing mangkenipun panjenenganipun Bapa Maria Ibu Maryati sagotrah ing mangkenipun badhe nyuwun pamit. Ananging mbok menawi kemawon wonten kadang penderek ingkang mijil saking tlatah Weru Tumreja wonten tandang tanduk solah bawa utawi parama sastra ingkang kirang peranane ing penggalih panjenengan. Kula ingkang minangka talanging basa cundhakane ngatur saking panjenenganipun Ibu Maryati sak kula wangsa namung nyuwun lumunturing sih pangapunten saha mawantu-wantu panyuwunipun saking panjenenganipun Ibu Maryati sak penderek nyuwun idi donga pangestu mugi kemawon sak lengser kawula saking tlatah Gempol Reja mriki tansah winantu ing karharjan ngantos dumugi bali wisma kawula piyambak. Ing wasana cekap semanten anggen kawula matur dumateng panjenengan mbok pilih wonten klentang-klentuning atur saha tumpang saha anggen kawula matur dumateng panjenengan kawula namung sadheremi titah mboten sanes nyuwun lumunturing sih pangapunten. Akhirul halam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin wa ala alihi mujahidin adh-dhahirin la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya illa 'ala Allah wa huwa 'ala kulli syai'in syahid. Al-ayah. Idza aradta an tadhkura ayuba ghairik fadhkur ayuba nafsik. Al-hadis. Amma ba'd. Dumateng para pepunden, para sesepuh pinesepuh ingkang hanggung mastuti minangka pepoyaning kautaman ingkang pantes tinundi. Para pangemban pangbati praja satriyane negari
minangka pandaming para kaludasih ingkang sinuba kakurmatan, para alim, para ulama, para kiai, para haji-hajah, ustad-ustadzah ingkang kula ta'zimaken, ugi dumateng para winasis ingkang sampun leda ing pamawas. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ngemporjo mriki sedaya perangkat ingkang tansah kula hormati. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Ibu Mariyati minangka kadang pisan sutresna saking Bapak Sudik sekalian ingkang tansah winantura harja suka gembira ingkang dahat kinurmatan. Dumateng para sadya werda karana madya, para rawuh kakung semana putri ingkang pantes nampi pakurmatan, ingkang pantes lamunta sudarsana. Monggo kita langkung liyan ngaturaken puja asta, puji astuti kunjuk wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking barokah saha rahmatipun ingkang rumentah dumateng panjenengan sedaya dalesan kula, sehingga kita sedaya saged rawuh bermuajah wonten dalempun Bawa Sudik kempal manunggal dados tunggal kanthi slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Pramila raos syukur kita, monggo kita ikrarken kanthi waosan hamdalah sareng-sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat salam tansah katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min qaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kita pikantuk syafaatipun wonten ing alam donya langkung-langkung minjang wonten yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Ustinar buka bilih kula kapitedan minangka cundhaka sulih saliranipun Bapak Sudik sekalian kinen hanampi pasrah temanten. Pramila wonten ing hari kalenggan menika ingkang kebak rahmat saha barokah menika kula keparenga badhe matur dumateng panjenengan sedaya. Pramila saderengipun pilih anggen kula matur mangke wonten klentak-klentuk atur kula wonten tumpang suh anggen kula matur kula nggih nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Pramila kula wau sampun kathah-kathah dipunaturaken sulih sali raos saking Ibu Mariyati. Nggih pramila saderengipun Bawa Sudik sekalian sak rawuhipun Ibu Mariyati sak pendherekipun ngaturaken ahlan wa sahlan bihudurikum, ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih. Pramila monggo dipun rahapi menapa menika dhaharan anjukan menapa monggo disambi nggih para bapak para ibu sakwontenipun nggih. Ingkang salajengipun kula sampun kathah-kathah dipun ngendikaaken talang atur saking Ibu Mariyati sak rawuhipun Ibu Mariyati sak pendherekipun ingkang sepindah sapertelu silaturahmi wonten dalempun Bawa Sudik sekalian. Alhamdulillah wa syukurillah ngaturaken salam taklim ugi Bapak Sudik sekalian kepareng anyambungan jawab kanthi angendikan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ondene musim gatos sarawuhipun Ibu Mariyati sak pendherekipun menika ingkang saperlu masrahaken temanten kakung nggih, temanten kakung kekasih pun Bagus Risma Prastyo, ondene temanten putri asesilih Roro Devi Novi Yulia Fatmawati nggih. Alhamdulillah sakmenika sampun dipun ijab kabulaken miturut satataning agami dados menika sampun resmi dados suami istri ngaten nggih para bapak para ibu. Pramila mawantu-wantu ingkang dados panyuwunipun Ibu Maryanti nggih menika temanten supados kagula wendah kanthi sae sak-saenipun pramila Bapak Sudik sekalian nggih berusaha nggih insyaallah badhe andidik
putra temanten kakung sebados dados tiyang ingkang manfaat khususipun kangge keluarganipun nggih kangge masyarakat sekitar kangge nusa bangsa kaliyan agami ngaten nggih. Lan malih ugi Ibu Mariati nggadahi panyuwun swados dipun akeni kados dene putranipun piyambak pramila Bapak Sudik sekalian ugi badhe angekeni tayang angrengkuh nggih menika Mas Bagus Risma kados dene putranipun piyambak senasa menika namung dapur putra mantu ngaten nggih. Pramila alhamdulillah wa syukurillah nggih wau sekalian sulih salira saking Ibu Mariati sawates wekdal adicara pawian menika purna nggih kepareng nyuwun pamit kundur wonten dalemipun. Pramila Bapak Sudik nggih nderekaken ndongaaken mugi-mugi sakjengkaripun saking alaladan Polsewu nggih wonten dalemipun Bapak Sudik sekalian menika manggih kawilijengan keselamatan ngantos dumugi dalemipun soang-soang amin Allahumma amin. Mekaten lan sepindah malih nggih ngantos kesupen dados Mas Risma adalah Mbak Devi menika sampun mangun bebrayan agung. Pramila monggo kita sareng-sareng sami ndedonga wonten ngasanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi anggenipun mangun bebrayan agung, mugi-mugi tansah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah nyendang agung nyanggar waringin dados kaki-kaki nini ngantos sepuh. Mugi enggal pinaringan putra ingkang soleh solihah lan mugi tansah manggih kembang cepaka sak wakul-wakul dados keluarga bahagia fit dunya wal akhirah amin Allahumma amin. Mekaten saking kula milih matur panjang lebaran kirang saengga dadosanipun ampun bilih wonten gonyak ganyuing ukara kalau nyuwun agunging pangaksama saking kawula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah anggenipun pasrah lung tinampen sampun kalampangan kanthi tatas titis tetes gamblang wijang ugi boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Inggih